oyene, jam piro iki kowe? Kok gek teko. Guyang-guyu ae, wis jarana. Fingerprint sik. Mel, Kamel. Mel. Cah iki lho diceluki cendek mau randungu kupinge. Mel. Let Siti Mel. Gak situ. Gularen Mel. Krungu pura cah iki no diceluk yo. Halo yo, wong kok bengak-bengok ae. Iki mang sedane leci apa gularen? Sing genah, kene iki wong gawe yo bingung ngene iki ya. Lah alah. Ah. Ora jelas blas. Rada-rada iki Bang Aldo. Wong kok bedino dikon ngresiki sawang nek turu cerai mesti kenger-kenger iku. Oh ya harus sawang bendino. Iya yo kenger kuluku. Kerja apa ya harus tok ae iki. Lah ngono, rusak ndak diresiki. Bojone ben ayu disapu. Iya Bu, ora usah dikongkon ya wis tak sapu. Mosok ngene iki mari bojone ben ayu. Nek wong ganteng jateng ganteng dara bojone yo ayu no. It's simple. Dodo, ngono ku mergawe apa dodo. Ngene ae lho jongok ae. Kowe dikon nek gelem ae. Demen iki lho gulung kenger. Rene ae jongok. Menikmati suasana resto kita. Duh, ana kancane do gede bukan ngresiki sawang sampai sirahe kenger kok malah enak-enakan ning kene. Lah mbok anggap iki restone mbahmu apa piye? Aku ndek mau nyoba ngresiki. Ngresiki apa? Dapuran gur jongak-jongak sama aku roh pe. Aku iki lagian jongok. Lagian apane? Wong ket esuk saurunge aku metu sampe mulai kok. Trimo jongak-jongak. Mangan jam istirahat mulai istirahat. Ora isen karo kancane ngono ku. Ora isen ke makan gaji buta ngono ku. Kerjane gur ngono tok. Aku ndek mangki resik-resik, terus iki jongok Resik-resik apa? sawang. Kowe ngresiki sawang apa? Sawang aja diresiki Aldo. Pegaweane iku becus ta ora? Becus ta ora? Wong kok iso Sepoi-sepoi lho angine segere mbah. Mudah engko panas neh, nang kono panase mbah. Lah kancamu ngono ku mbok kira ora panasen. Penakan kancam ning kono iku, Penak. Wong kok nek dikandani ndelok ora karuan. Lah ngadeg kono lho. Ngadeg. Yo. Ngadeg ora usah yo. Angine segere mbah ning kene sik aku. Ya aku sampe rono balik ning kene, kowe ora ndarene tak jegur nang kolam kowe. Yo. Kira roh piye? Kene roh onere dijotosi kapok kowe. Wonge kira roh piye wonge beratan boxing yo nggo jotosi kowe ngene iki. Apa? Owner mulai gak apa-apa. Belodak.